Oke bro, assalamualaikum. Mancing mana bro? Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Mancing mana bro? Hari ini saya mancing di Waduk Lahore, tepatnya di SMK Loka bro. Di sore parkiran. Pasis ini sore mudun, mus ngejluk. Mari ini tak sepino lokasi ini bolo. Hari ini mancing bersama kancanya bolo. Tetap setia hati menemani saya bolo. Cak kanca. Waduh, panggang ngono bolo. SD, RCTI oke. Iki karo anune bolo, prewangane. Prewangane sih. Cek nyemplung bolo, nah kum isu-isu lho. Budenge ilang, iwak. Iwak bolo. Budenge ilang Mas yo. Oke bolo. Iku mau yo tas teko yoan yo muga-muga hari ini kita mendapatkan keberuntungan bolo. Nah, iki mau wis prepare bolo, ricik. Wah, iki ndek isor kelampisan iki bolo. Lu. Kan istimewa bolo, gak kepingin rene ya. Lu awas. Ya, iki bolo. Sepi lokasine bolo lho. Enak ya. Tetap di jalur yang sama bolo, iki menggunakan lumut halus. Ya. Aku menggunakan setik terbaru bolo. Nah, ini setik terbaru. Nah, yang ini 4,5, namanya setik apa iki bolo wis. Komen bolo sing ngerti ya. Iki ono iki terkenal iki bolo. Kalau aku terkenal. Yang sebelah kanan 54 bolo. Nah, posisinya seperti itu. Oke. Lanjut uncal bolo. Rorunta wala ono iwake di Apa lampumu mang ngono kok. no iwake kandhane kok gak percaya iki bolo. Iwake bolo. Alhamdulillah. Setrek perdana bolo. Setrek perdana. Alhamdulillah masuk samine ya pelaris bolo. Ruwet bisa. Ruwet bolo. Ruwet bisa dengar wis tapi. Iwake gak kuat gondol kimpul. Yes, amis. Wah, ini kok ya tepat dia. Wah, cocok deh. Tenan depat bertos. Bertos mau situ. Gede tapi. Wis marai. Kondo-kondoe ku. Alhamdulillah. Yo, celup. Celep. Munjuk bola dan kaya ngono lho bola. Sendel liwat cilik-cilik bola. Ada ikannya bola. Ikut. Ini lho bola lho, lon. Nek. Kok ora mangan iku kok. Lho yo kandhane amal perbuatan kok. Angel.
Angel ya. Yes. Di kon pindah rene lho, Di. kontak ya. Di, Ya iku lho kono lho Mas yo. kon pindah rene lho. Kan kono wis tak ning kene aku. Bima ini. Aduh. Nongko Mas. Mau timbul tadi. Tak lain ini dek. Ora. Sumpah. Guys. Sana kono wis. Salah kabeh ngejak arek. Ya Allah. Jadi baleni mana? Aku mau. Lu. Opo ngene? Kilo arek. Iki arek. Lo coplok. Coplok bolo, coplok areke coplok. Dendi, Ruang kono iku. lagi mungkin ya Iya. Iki enggak cacing kok. oleh. Iya. Wis ge cacing ae wis. Oh, Betul. lu dhuwur lu gromot-gromot wae. Nganti ginjal-ginjal ana lho. Loh. Ini loh dia bolo. Ikan segini-segini. Ikan segini-segini. Ikannya segini-segini. 10 nyari. Lemung. Iya. Iwak apa orang-orang itu deh? Teman-teman lembut. Nggih. Orang-orang kaya iki. Harapan bang. Oh, lah iya iku klo. Lek iku pacarku lek iku. Waduh, iki gemoy. Iya. Waduh, Hati lek ngono. slup. Slup. Lo, situ hilang. Untuk telepon niku Mas. Beker. Diunekno tekan Google lho. Ping lo wis tambah gak mole deh wis. Indo loro langsung gak mole deh iki deh. Selep. Angkatan lho wis. Ora iso diangkat iku telepon Mas. Jangan langsung kok ini jangan. Iya ngomong. Lah nggih, sami. Itu ngobrol balik. Tadu. Lah, ngono ki lho, po enak lho. Lah,
Itu loh, Bulan iku deh. masak deker. Papon lek iki bolo. Lho. Lho. Wih, iki arek. Kok kene apa-apa. Cek. Hei, laki-laki polo, laki-laki ikannya segini. Oke. Ya. Kan apa ini sih? Oh. Lo kena awake. Kena awake gitu lho. Kira koper iku mau. Oke. Kiare iku lho. Iket mah glundang-glunding, iwake murup. Iwake murup. Bola murup. Iwake murup. Lah, gula. Ada gimana bro? Yes. Iki bro, lu. Iki polo arek polo. Hah? Pelakunya polo.
Aneh bro. Oh, murup arek murup. Murup. Oke bolos, sudah mancing hari ini bolo. Hasil akhirnya disyukuri ya bolo ya. Iki ya tak kei hasil akhirnya. Hari ini bolo. Lo, kilo. Lo bolo. Alhamdulillah bolo. Syukuri ya. Apa rezekine ya. Sing penting gak boncos. Bolo, video tak akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali poso ya bolo. Wassalam. Janganlah sampai